dipadane karo musiknya ya terus orang ini to, Mas. Iya. Bisa gegek. Lah iya kuwi mau. Jenenge Putri Keraton. Budinda ngono kuwi ning iki roke kedawan dadi ra ketok. Oh iya deh, heeh ya. Lek ra kekedahan, nyerimpet dreka sering kablak. Ya ngono kuwi. Heeh. Jajal Bu. Pengen ngerti sampean geblak. Kok yo aneh-aneh kowe iki. Oh, romansane. Mati. Oh ya ngono kuwi kudu dilus-lus ya. Nggih. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa keleleken mik ya? Ndah? Waduh. Anu, piye mau arep ngelek itu to. Dadi Bocah. nggih. Niki paring asma Budinda leres. Budinda Sriaton. Waduh. Keliru itu Niken, keliru. Terus apa? Namanya Budinda Denisa.